Thank you.
Raisa ngomong nih kok. Wis. Wis. Ayo takoni. Nggih. Nek ngantuk apa tak yang aku? Oh, apa takok aku? Cuma kita berarti lor apa, Mbak? Tak gelem Pak. Sabetan apa, Mbak? Wah, ngono, Bu. Aku iya. Tenang, Mbak. Lho, lek pasire piye? Jadi lo pasir. Lemah. Piro? Kapan saya kita? Ya, ya. Muncilan iki tuku piro? Isine piro? 200. Iku kancane bojoku dhewe. Iya, isine 7 ora ono, Mbak. Isine 7 1.500 kok ngenteri ngene kok 10 ngono lho. Iya, wis sesekan, wis sesekan pasire dubulno. Iku paling isine iki 4 gigabit. Tatang gipek, limang gipek, iku lebih hitung gipek, kurang ngandel aku. Pasirnya iku diumpul-umpul no, Mbak, lagi kita berat. Eh? Iya, sak truk kok dok, Mbak. Mungkin ini truk orang sasi, orang sasi dok. Ben, buka laci ini biar Ben. Cerut ini. Gak bisa ya. Cek. Lemahnya kira-kira kapan, Mbak? Keso. Oh, ya deh. Oke. 082. Paten riset lah cintaku. Bok. Cinta. Jangan kau pergi meninggalkan aku cinta. Aduh, ngene iki lho aku rontok atiku kok. Menabrak nongkening tuh.